Derek ojo gampang-gampang nyelatu nek durung jelas perkarane timbangane ngisin-ngisini. Kaya sing kedadian nang Mojokerto iki. Siji mbok dewar akhirnya njaluk sepuro sakmarine ngamuk-ngamuk nyelatu barek ngarani bakul dawet wis nglecehno anake. Lah jeketek opo sing dituduhno keliru tibone dadi fitnah. Anakku sampe dekek nang sampe napa to maksudnya, ha? Ora arek ya ibu. Aja ora. Lho. Video mbok dewar ngamuk-ngamuk nyelatu bakul es nang ngarepe SD Negeri nang Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto iki viral. Kedadiane dina Kamis tanggal 5 Februari kepungkur. Mbok dewar iku ngarani bakul es sing jenenge Slamet Riyadi, umur 61 taun, wis nglecehno anake tepak mulih sekolah. Ngamuke mbok dewar iki disumet ambek kebiasaane Slamet nyebrangno murid-murid sing mulih sekolah, polahe embong nang ngarepe sekolahan rame barek gelek diriwati prauto. Lah dina Kamis iko Slamet nyebrangno anak wedoke pelaku. Embuh ya apa ceritane, sakmarine murid iku mulih, ibuke moro-moro teko langsung ngamuk-ngamuk. Slamet dicelatu barek difitnah nglecehno anake tepake gandeng tangane murid SD kelas 5 iku nyebrang embong. Jeketek opo sing dituduhno pelaku gak bener. Polahe gak kebukten, mbok dewar iku akhirnya njaluk sepuro langsung nang Slamet. Saya selaku ibu dari anak yang diseberangkan oleh bapak juga meminta maaf atas keterbatasan saya dalam keadaan masih menikah. Sehingga kurang akurat dalam mencari informasi yang saya terima dan saya mohon maaf seperti bapak karena pencemaran nama baik dan terima kasih sudah berniat untuk menolong anak saya. Bapak pulang aku menyiapkan ya. Slamet dhewe sempat kepikiran ape repot polisi, tapi de akhirnya milih nyepurani mbok dewar iku. Saiki Slamet terus dodolan es dawet nang seberangi SD Negeri iku, malah sing tuku tambah rame. Aminuddin Ilham, CTV.